Wong wilahing sekaring bawana langgeng kumajani Sang Sukma rasane sung Sang Hyang Gana Bayu Wijaya ningrat jan ingsun urip tan kena pati langgeng tan kena owah jan ingsun urip kang sampurna. Awakmu kaya aku iku dinetepi ngelakokne urip samestining urip cukup teko atiku ambek godhong kulit lemah. Namun yen bisa ayo salat urip, tegese salat urip gampangane omong. Srengenge metek iku teko ndi? Kowetan. Enteke nduk ngulon. Allah gak adoh marang ingsun. Kula jane teng mriki pun enten tugas. Karepe ngriki kula digengken tetulung sapadha-padha menungso kang mbutuhna pitulungan. Mbah, Nggih. putu-putune niki badhe pirsa ilmu-ilmu sing jenengan agemi. Nggih. Kan selama niki pasti banyak ilmu-ilmu yang sudah didapat nggih. Entah niku dari leluhur, dari kehidupan, saged dicriosaken, diturunaken ten putu-putune niki, Mbah. Dados ngeten, lek jenengan kepingin semerep niku wau maptab masa niku wau kula sukani cuplikan mawon ya. Mangke jenengan rungokaken sampeyan apalaken piyambak. Lek masalah donga namung 3 macem nggih. Dados sing setunggal ngapunten nggih. Nggih. Wong wilahing sekaring bawana langgeng Sang Hyang Surya paningal ingsun anyusungi sukma sang ragane ingsun. Jan ingsun urip tan kena pati langgeng tan kena owah jan ingsun urip kang sampurna. Nah iku tanganmu tangan tengen iku raupna nduk raimu piting telu insyaallah lek Allah ngijabahi bisa weruh kahanan sing ana ing kene iki. Ku sepisan kaping pindhone sing dawa wong wilahing sekaring bawana langgeng kumajani Sang Sukma rasane sung Sang Hyang Gana Bayu Wijaya ningrat jan ingsun temetining Sang Hyang Buma Maja dadi ningrat sang gumpale anggumpalane sang gunung-gunung ingsun Sang Hyang Brahma Maja dadi ningrat den ngedepi Sang Hyang Ngontong Maja dadi ningrat jan ingsun urip tan kena pati langgeng tan kena owah jan ingsun urip kang sampurna. Kaping telune lek nang Islame Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa billahi la ilaha illallahul hayyul qayyum. La pudrikuhul absara. La pudrikuhul absaru. Wa huwa labiul khabir. Wallalahi wal yatawa khalil mu'minun. Wa fasama irikukum wa ma'ul atun. Monggo dipun apalaken insyaallah saged lek memang Allah ngijabahi insyaallah saged tumus itu saged mlebet wonten pengangen-angen panjenengan. Sing terakhir niku wau doa damel napa mawon nggih. Nah niku wau damel ningali barang sing boten ketinggal. Dados sing tengah wau saged ngomong omong-omongan saged. Sing awal wau kawitan wau kangge ningali lek barang Jawa nggih nika wau rapalane kangge ningali barang sing boten ketinggal. Dados ngawiti kali mungkasi sing tengah wau kangge ngomong-omongan kali tiangi langsung ngoten. Leluhur ngoten nggih. Nggih, kangge leluhur ngriki ten pundi mawon niku saged. Insyaallah lek memang Allah ngijabahi, lek memang atine niku bener, atine niku niat, insyaallah saged kesembadan. Lek atine kemropok utawi ganggam utawi wedi, nggih, wedi piyambak jeneng akhire. Lek wedi piyambak akhire ngen gagal lah ngoten nah. Krana wedi ya. Sedaya ilmu kalau wau jenengan kantuk ndugi pundi? Niku kula ngemban amanah saking ngriki. Nggih saking pepundhen ngriki. Berarti jenengan sudah lama menjaga lokasi ini ya, Mbak?
keseharian itu memang di sini gitu. Kalau keseharian kalau tiap hari memangnya kula nggih ngriki. Ning mboten saged pul. Tegese pul niku kula teng ngriki pul terus. Wah, kula mboten mreman dituntut kalian weteng kula. Ya kadang-kadang nggih mreman ngoten ya. Ngeten. Kalau ngamalkan itu tadi Mbah, ada syarat-syarat tertentu mboten? Kados Masalah siam, syarat mboten enten syarat napa-napa, sing penting dugi niat lan temene. Ngeten. menawi siam ngoten mboten? Gelem? Damel siam. Mboten. Sing penting pokok niate kalih temene. Niki kan dunyane pun mboten karu-karuan. Nggih. Terus perang, kados negara niki carut marut. Ngoten niku pesene ten anak turun niki pripun sih, Mbah? Kedah pripun ngoten? Lek masalah dunya utawi wilayah Indonesia niki mangke enten sinata piyambak. Mangke sinata Mbah Semar. Sing sepuh dhewe Mbah Semar. Kalian Sangjang Tunggal. Pangapunten niki. Ilmu napa sing jenengan damel? Niku wujude mangke ten kuwayangan. Balik ten kuwayangan. Ngoten nggih. Sanjang Bromo, Sanjang Tunggal, Sanjang Wenang, Anoman mangke. Sing Niku mengku Pulo Jawa niki nggih niku. ngugemi ilmu-ilmu wonten pewayangan ngoten nggih, Mbah. Nggih. Jenengan. Kula mboten saged ngugemi 100%, ning gedhe-gedhe nggih ngertos ngoten lho. Nggih kula ngugemi niku, wah dituntut mangke. Oh, nggih. Wow, Iki dudu penggaweanmu, iku dudu Nggih. tugasmu dituntut mangke. Wow, kan di balik layar jenengan serius nate sakit. Terus saged waras 100% sehat ngeten. Mungkin wonten ilmu Jawi sing jenengan Nah, jenengan lek Oke. ngucap masalah ngoten niku, nggih. Kula jane teng mriki pun enten tugas. Pun enten dikeki wewenang kalian ngriki. Karepe ngriki kula digengken tetulung sak padha-padha menungso kang mbutuhna pitulungan lantaran saking ngriki. Ning kula mboten saged nglakokaken kasebab kula tasih wedi utawa ganggam. Ganggame napa, wedine napa? Kuwatir digawe coba-cobaan wong. Paham? nggih, nggih. Nggih. Mbuh pilihan lurah, mbuh ana sing lara, mbok sing ana apa, iku lho aku iso. Ning aku ora wani nglakokne kasebab apa? Aku wedi engko nang digawe sembarangan karo wong gawe dulungan wong. Kecuali wong lara temenan, rumataku dhewe, Mbah utawa Pak En, adikku lho lara ngene lho. Cukup teko atiku ambek godhong kulit lemah. Gak ono sing iso lek gak aku. Nate tiyang moro-moro ndugi ngoten. Wis lambemu lek ngomong sing kaya ngono iku gak pisan gak pindho bolak-balik. Pemojosari Karanggiang ya mrene. Lho. Jenengan layani. Tak layani. Wong temen-temen aku roh e. Roh lek lara temenan e. Oh. Ya tak layani. Nggih saras 100%. Ya waras. Tapi jenengan mboten purun ngoten niku nggih. Aku mau nglakokne Nggih, ngono lho. Mbah, nggih. Tapi nek tiyang misal niki napa? Estu pengen panggih jenengan, berharap sembuh. Kayak menawi jenengan ikut Wis pokoke tak jalukno marang sing kuwasa lantaran teko mbahmu kene, wong kabeh ku sing kuwasa ya. Mangkane galibat kaya awakmu ambek aku iki karo para sepuh bini sepuh sing kaya ngene iki, ayo sumindih senden marang Allah ya. Gak ana wong lungit, gak ana wong sakti, saliyane Gusti Kamurbeng dumati. Wah nek nyandaki ku jero lho akhire lho. pripun niku? Jero lho akhire nang babakan ngono kok. Nggih, pripun niku? Kula pengen pirsa. Mboten saged. Lek masalah tetulung ya ngono ku mang. Upama aku ya gak ngelokno awakmu, upama awakmu dasmu ngelu Mbah, dasmu ngelu ya sige tak dibono godhong, ambek kulite tak duwil. Engko lek parah ya ambek lemah sing gak kencian sikil iki. Tak jupuk titik.
Ngoten mawon nggih. Iya. Nek diarani sakti mboten purun. Ojo. Mau kan wong sakti lari sing kuwasa ae. Tapi awake tetep njalukna marang sing kuwasa. Ah, kalau wau kan Lantaran teko mbah niki kene. wonten napa kados kersane ketinggal leluhur, terus nedhi napa mawon saged keturutan. Sing diwaos-wau kan wonten Jawa, nggih wonten Islam. Ndak mangkane nak, Islam ambek Jawa kudune mlakune bareng, sikil kiwa ambek sikil tengen. Gak iso di gaya apa ya? Gak nek dilalekno utawa di siji-siji mangkane kiwa ambek tengen kudune bareng. Tapi Islam saiki ya kaya ngene iki. Kudu balik engko akhire. Gusti kang akare jagat sing malik engko. Islam lu pecah pira. Ya isi kuwi lu ketok wis. Awak mbek aku kereng ngenteni ae wis. Ah, ngentosi napa, Mbah? Ya apa? Ngentosi napa, Mbah? Enten ana mekare kembang Wijaya Kusuma. Ya napa niku? Nah, ya kembang. Kembange gak adoh duwe atimu dhewe kok. Data kembang Wijaya nyanto nduk petetamu nduk omah lha ya enak. Niku lak dangu ah. Iku Cukule. sanepane kan ngono. Nggih. Ya apa cari Mbah Semar engko iku. Kit wau kan Mbah Semar niku sosok sing pripun sih Mbah kok disebut-sebut. Miturut jenengan Mbah Semar niku pripun sih Mbah? Sosok Mbah Semar iku hitungane pitulung wis Jawi. momong Pandhawa, momong kawula, momong wong kaya gak karu-karuan kaya ngene iki wis. Mbuh iki. Tapi Mbah Semar ya mentas ae wong sing dinci bumine Mbah Semar ae. Selami jagi tempat leluhur ngeten iki, mbah-mbahe nggih sering jumpain jenengan nggih. Ya gelek lah. Lek nemoni kowe kok ijen to ngger. Nggih Mbah ni. Sing juru kae lho saponono. Sing njaba bene nggih. Wis biasa kaya sampean aku ngene iki. Sosoknya kono seperti tuwek. apa, Mbah? Heeh, cuma kono tuwek kadang-kadang yo pakaian kapanditan, kadang-kadang pakaian kerajaan. Delok dino sih. Oh ngoten. Kok sampean Kapanditan ya? niku napa? Hah? Kapanditan niku napa? Kapanditan niku pakai pakaian ya apa kapanditan pendito iku lho. Oh Pakaian nggih, nggih. pendito. Ya, barek wis ngerti wedoan gak ngerti kapanditan iki ya apa. Mosok roh pipit dipupuri ae. Atos-atose pripun niki? Generasi muda niki. Cek mboten terlena kebiarin donya ngeten niki. Jadi sane gak terena dadi awakmu tetep awakmu kaya aku iku kudu netepi ngelakokne urip sak mestining urip gitu. Namun yen awakmu ambek aku iki nuruti kebiaring salat 5 waktu ya kaya ngene iki. Ya kenek salat 5 waktu ning ayo didelok sing temenan, didelok jerone. Namun yen bisa ayo salat urip. Pripun salat urip niku? Oh. Lek garuh tak duduhi cekne roh lan cekne ngerti titik-titik tegese salat urip gampangane omong. Srengenge metek iku teko ndi? Etan, Teko wetan. Enteke nduk kulon. kulon. Nah awakmu sedina mang misuhi wong tagak. Sedina mang ndi amalmu, ndi sedekahmu, ndi tanduramu. Allah kan wis nulis. Mangkane Allah gak adoh marang ingsun. Napa niki sing diarani ilmu hakikat? Lek darani Allah sik ta, hakikat. Lek darani Allah iki apa? Angin kan? Nggih. Iki apa? Angin kan? Kan ono tapi ora ono. Gak ono tapi ono, alo ono ora wujud yaiku sing nulis kelakuanmu bendina. Sejatose manusia niku kedah
melampaui kebaikan rumien daripada ritual yang dianjurkan. Nah, timbang awam gendaan ngombe nang kafe tetek bengek kok wis ditulis karo angin iki. Angin jaba kaya ngene iki setan tok ya. Tapi lah angin ngene iki ya nafsu tok. Wis panjang iku critane iku. Karena ditempuh sak jam 2 jam iku. Wis wengi tapi ono sandingane. Napa? Banyu putih, rokok, kopi, wis. Sekeco nih jago. Iku sandingane ya. Nggih, nggih. Wis Kak, enggak suwe cukup sak menit sik, engko dia dina disambung maneh. Nggih, Mbah, matur Ya. sembah nuwun nggih sampun diwejangi Sami-sami. ilmu-ilmu. Kula nggih matur sembah nuwun kalian Allah. Dene napa Allah nyukani kesempatan panjenengan saged sowan wonten mriki. Kaping kalih kula nggih matur sembah nuwun. Rawuh kula rawuh panjenengan dipangestoni dipun ijini kalian para sepuh pinisepuh ingkang wonten mriki. Nggih, amin. Dados napa ingkang dados kekajengan kula kalian panjenengan iki dipun sekseni kalian Ibu Bumi Bapa Kuwasa ingkang masahi sak lumahing bumi sakareping langit mugi Allah ngejabahi panuwun panjenengan. Amin, amin. Nggih, Dan matur sembah nuwun, Mbah. kula Sampun akhiri. diwejangi. Wassalamualaikum Oke. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.